seakan tersimpan sejuta misteri beribu mata dunia semua meliriku dari yang berkulit hitam sampai yang memakai surban, dari yang berkulit putih sampai yang bermata sipit. Bali, Bali, Bali. Senyum malu hari ke hari nampak berseri seakan tak hentinya bersolek diri ya Cakra pun tersenyum memohon diri mari kita sambut kunjungan wisata dengan segala cita sukacita seakan tersimpan sejuta misteri beribu mata dunia semua meliriku dari yang berkulit hitam sampai yang memakai surban, dari yang berkulit putih sampai yang bermata sipit. Cakra, Cakra, Cakra Wijaya tetap jaya. Ya ơi, ya ơi, ya ơi, ya ơi. Ya ơi, ya ơi, ya ơi, ya ơi. Terima kasih, thank you, matur sembah suwun rekan kerja dari Cakra Wijaya punya. Tak ucapin selamat malam, sugeng dalu good night wilujeng wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus untuk warga masyarakat Pendok Sluki Rembang punya. Ibu, dingin apa tidak? Sepoi-sepoi nggih. Yang pastinya ini mirsani paguyuban ketoprak Cakra Wijaya ingkang dedalem saking desa atau Dukuh Mencolo Karangrejo Juwana Pati Bumi Minatani. Pimpinan beliau pedadipun Bapak Anom Priyadi ingkang minulya. Niki acarane sedekah laut nggih Bu nggih. Sedekah laut. Matur sembah suwun katur dumateng segenap Bapak panitia penyelenggara adicara tridalu punika dan katur dumateng ingkang minulya Bapak Lurah, Ibu Lurah saha perangkatipun semuanya. Salam kenal, salam budaya saking paguyuban ketoprak Cakra Wijaya dan juga ada rekan kerja, ada
rekan audioku Mas Teguh Birawa audio era Birawa jarene ora cinta dan tak ketinggalan ada Eko Channel matur sembasun untuk memeriahkan pesta sedekah laut niki enten jalukan lagu napa mboten nggih apa saya Lila hah? Oke yang mana sih jaluk aduh aduh Pak Sugeng thank you terima kasih tadi siang gak ngerti bone aku ning kene piye Bang Kumis barang nanti ayo celok ngono spesial kan nggih Bapak Panitia penyelenggara adicara sedekah laut nggih diaturi campur sari ati kesiksa kuwalik Mas ayo ati kesiksa ditunggu ada Lila Pak Sugeng gak asik aja luarnya deh
Madam Ketua Panitia Penyelenggara acara wonten ing dinten punika spesialnya di Desa Pendok ya. Dan tak tujukan kepada Kang Minulya wong wedok Dok Piyayi Putri, Ibu Bendahara ya Nak ya. Niki teruntuk spesial kangge Pak Sugeng CS pokoke. Jalukane lagune Lilo yang terpilih vokal dari Asia atau Pasek. Ayo sayang, kuwi golek ya Pak Sek. Apa? Ya siap bos. Pripun Aduh sumpah masuk angin. Berapa banget kok langsung kerokan. Iya. Ora apa-apa ndak bot-bote nyambut gawe. Injih. Yalah jebule ning bun-bunan iki Mbak Pesek. Pripun wae? Mbak Siti Asia. Injih. Mbak menawan di awan niku gak ngerti ora pirsa. Nggih, dereng pirsa. Nek Mak Wiwit karo Mbak Pesek lan sak liya-liyane sak dandane sak ndok-ndoke sak sikile iki mau ning Desa Pendok. Injih. Bernaung dalam naungan Cokrowijaya. Pimpinan Bapak Bapak Supriyadi. Ya, ora ana sune nduk diamuk bae kok. Dik anakku diamuk. Anakku jenenge ora ana sune kok ngundang sun. Bapak Bapak Anom Priyadi. Inggih, Bapak Anom Priyadi. Iya, sing di dalam ana ing Dukuh Mencala ya. Inggih, Mae. Murah meriah sapa ngerti nek sing kepingin menyambung silaturahmi maneh ya Nak ya. Piyayi Pendok lan sekitare mbok menawa arepe ngersake Cokrowijaya Cokrowijaya bisa menghubungi nomor yang sudah tertera di atau bawah. nek gelem silaturahmi tidak ana ing Kecamatan Juwana. Mundhut pirsa karo wong-wong atau njaluk Google Map ya Nak ya. Google Map nggih Mak. Dukuh Mencala atau Dukuh Cala ki ngendi ngono ya Nak ya. Daleme Pak Priyadi. Soal harga bisa digeser. Bisa digoyang. Kanan kiri oke. Nak ya. Wis iki ndagage ndang dilagokne. Napa niki? Duwe sing kae mau ya Nak ya. Injih. Pak Sugeng. Jalukane Lilo. Suaramu, Nduk. Niki kok Nduk suarane Melisa. Oh. Redeg aku. Jalukane iki gubuk kasmara ning Melisa kon dijenan. Iki lho gubuke tek terus kon ndeyeng kok ya. Lah nggih. Ayo Mas. Siti Asia. Mawiwi. Goyang ya. Cokrowijaya. Juga ada Wirawa Audio. Nek ora dirama Gak cinta gitu loh. masa. Iya nah. Dan juga channel semakin mantap. sambok ae. Apa wes ora kelingan sumpah janji mumong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti tanggatika nanging sliramu ora kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng kanyo liya ora nyono ora ngira kowe madhut taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rampung joko malah mbok blenjani apa pancen nasibku kudu pisan karo sliramu senadyan takut jroning ati nanging Kang kumis tiga. ora bisa
buka lara-lara nanging ati ra kuat mergo atiku wis kebacut tresno Cokro Wijaya spesial kanggo Mas Sugeng dalu Viral Audio Gak Vira Bangga Cinta Juga ada Eko Channel Mas Ferry Dede Yung selamat malam Bunda Maya sayang. Bunda Maya Yeay Bung Ilmu Oh Polwes ora kali Sumpah janji Ngomong marang aku Marang aku Dina selintang rembulan rembulan Jane tresnamu mokan ke aku
iki wis kebaca tresno. Cokro Wijaya, Titip Jaya. Lino sampun katuran nggih, Mak. Oh, sinarengan peseknya Cokro Wijaya Mbak Siti Nggih. Aisyah namanya. Nggih, Mak. Pak Sugeng CS lho. Nggih. Tapi CS e 22 iki, Nduk. Lali karo, Mak. Sing 20 ngopi, sing loro ndelok. Gudeng aku. Paling ditinggal sing liyane. Nggih. Iya wes iki gilirane Mbak Melisa Mbak iki. Melisa. Ayo Mel sayang. Jalukane iki gubuk kasmara sliramu lho, Nduk. Piye, Nduk? Gubuk asmara, Mbak. Gubuk kasmara iki nek sing nyanyi mae. Nggih. Tapi berhubung kalau sing nyanyi iki dirimu, jeneng. Tor ayu rupane. Heeh, diintelekno sithik enak ya. Bahasanya itu diintelekno sithik. Nah, apa ya? Hotel Asmara. Hotel Asmara. Diaturi sing DJ mawon. Oh, DJ apa? Heeh. Maaf ya. Gubuk asmarane ora dipayoni Melisa. Ora tau ring gubuk. Wis Wis ora jaman. ora cocok ya, Nduk ya. Mak Elah Nduk murah-murah lah, Nduk. Ning Mak gubuk Elah ya. ora ana bantale, ora ana klosone, Nduk. Galar-galar tok, Nduk. Wis salah aku ae kok, Nduk ya. Heeh. Mak paringi apa iki? Mak? Diaturi yang racun. Dijoli ki yang racun. Heeh. Heeh, ben iso keringetan kaca-kacane Nggih. enak ya. Ya diganti ki yang racun masih. Gubuke reat engko ae sik. Ya, oke. Yuk Mas, mainin. Are you ready, select? Asik. Are you ready? RT kene engko sik ya. Urung kali. Iya, Dok. Sing penting Kak ya engko. Heeh, mulih nggo bayaran ya, Dok. Cokro. Ayo digoyang, ayo goyang. Sing ora omah nyanyi goyang. Sing ora omah nyanyi ayo bola. Go. Ayo semangat dong. Dia meracun baru kenal ngajak tidur ngomong gak sopan santun
ya racun. Iya. Terus entekno. Sesuk golekne cukrike di tengahno. Iya. Ayo, along-along iki Terima kasih. pokoke. Ini pemuda sini ya. Iya sayang. Heeh. Terus entekno. Mak tangannya racanda. Duit ada isih. Ayo, dasar kau keong racun. Ayo kendange. Ayo, dasar kau. Ayo, duit isih kok. Dasar kau. Ayo, nah, ayo dong. Dasar kau. Gandok malah kayak macan. Ayo, kau berhenti kendange. Duit isih kok, Dok. Ayo, dasar kau. Soalnya manual. Hei, man, ngono kok pure lah. Ayo. Terima kasih. Ya wes Mas, ya wes kasih tuh. Yang racun sudah berlalu, vokal dari Melisa. Thank you, terima kasih buat berbigu cantik. Iya, gilirannya sing payu-payun dhisik. Ayo sus. Zuzi. Saiki basa terkenal jenenge Zuzi Mahlaka. Lah, ndek biyen Ndek ya. cilik, Zuzi ne cilik. Saiki panggah cilik ora. Rada modot saiki, Dok. Heeh. Sus, Salam. dapat salam saka Mbah Kaji Mutono. Nggih. Sing ora iso ndelok langsung jarene ning kono lho, merantau Endi? adoh jare. Heeh. Merantau ndi, Mas? Merantau ning Tasikmalaya. Heeh, jauh sekali ya. Jauh sekali, Mbak menawa iki menonton live streaming soalnya njaluk lagu. Lagune Kaji Mutono apa mau? Hah? Dawe Asmara. Dawe Asmara. Njaluke suarane Susi. Oh, ngono. Heeh. Njaluk suarane Susi sing susine susune cilik. Ngono. Saiki wis ganti. Tapi saiki Susi Malaka wis gede. Heeh. Piye? Lah sing langsung mau 100.000 iki ngopo, Nduk? Pertemuan dua. Pertemuan dua yang dari pemuda sini sendiri juga minta lagu iki suaramu loh, Dok. Aku mana? Ilat tanpa bolang. Balung. Ya kuwi, Dok. Wis diganti Jadi saiki. jatahmu iki 3 lagu, Dok. Gak apa-apa. Iki mau aturke sing dhisik yang dari jauh-jauh sana. Mbah Kaji Dawe Mutono. Asmara riyen nggih. Dawe Asmara. Oke. Sik yo Mas ilate tanpa balung ditunggu. Yo gantian toh. Gantian. Antrine di sendi. Gantian anu lambene Susi iki mau sitok. Ayo. Loro asline. Aja kurang ajar kowe. Iki tak tutupi wirangmu kok malah loro. Iki lho ngisor Dasar wong wedok. Piye? Iki lho ngisor. Cangkem ngisor, cangkem dhuwur. Ora. Lah iya iki. Nek cangkem dhuwur nek ora ana sing ngisor deh ora iso Lah yo mungkin. ora pantes to. Iki diaturke Dawe Asmara sih. Dawe Asmara. Iki sawerane kok Kaji Mutono iki piye? Ana sing anu, ana sing mewakili. Oh, ame TR. Karek sing direboni TR sapa ya? Yo mae. Oh iya masih Rul barang mau, Dok. Apa mau ya? Mutiara. Mutiara. Apa Mutiara? Pak Gendut mau reok Ponorogo lali aku, Dok. Rul. Dawai asmara bergetar syadu mengalunkan senandung rindu belayan mesra membuai jiwa tak melukiskan bahagia hanyut dalam gelora cinta hanya di dalam sukacita tenggelam dalam madu cinta tenggelam di dalam bahagia Dawai asmara bergetar
bersatu mengalunkan senandung rindu, belayan mesra membuat jiwa tak terlukiskan bahagia. Cakrawujaya Birawa Audio. Spesial buat Mbah Kaji Mutono, sehat selalu, dilancarkan rezekinya. Yo. Mas Yu. syair para pujangga mengabadikan cinta, hati para dewasa pasti tersentuh cinta. Ada yang lembut dan manja, cinta membuat terlena. Ada yang bergelora, berdebur ombak samudra. Pesona cinta menggapai sukma, Kita bahagia terbit selera, tergugah jiwa. tak terlukiskan bahagia. Semoga putihkan berbunga, Semoga panggilkan terjawab. ku ingin hidup dengan cinta. Ku ingin selalu bersamanya. Pesona cinta menggapai sukma, menjanjikan sejuta indah. Terbit selera, tergugah jiwa, untuk menyampaikan benih cinta. Dawai asmara sampun katuran. Oke, minangkani pamundutan siji mbok siji ya nak ya. Iya, pokoke iki sing penting sabar giliran. Mbak Susi, dalam ilatan tanpa balung mau bablas napa? iya, Apa Kak. kowe mimik sik? mimik air ae aja mimik mae sik engko malah semaput lho. Aku Nduk. wis kudu iki kok. Ora bareng wis gedhe ndek Kadang cilik luar ora sa iki mesti apa-apa. wisan. Wis gedhe kok sampe mimik ora pareng mak wis tuwa. Engko nek keracunan kowe engko ya. Iya. Wis expired to, Nduk. Apa? Sapa? Calon bapakku semaput tawar sampean, Mak. Lah kok calon bapakmu semaput ta ora aku ki masalahe piye? Salah susu. Masamu ki calon bapakmu nyusu ngono apa piye? Walah. Rene ndak piye? Ilat tanpa balung? Heeh. Iya boleh. Nek dikai balung ora iso berarti. Heeh, lha lha kok piye? Piye? Lah ilat tanpa balunge umpamane terus ning pasar, menyang Lombok, Heeh. menyang Brambang bawang
dak ten dilucur kaya genter ngono. Kaya ngawur. Berarti gak ono ya? Ya ora ono. Sing ra omah nyanyi sabar ya, Nduk ya. Wis nikmatono kowe ning sisih kiwa nganti sak mlembungmu ya, Nduk. Mak tak empet ngene kok. Wis brebes mili tenan. Ayo Nduk, ilat tanpa balung Mas ndang diaturke. Kowe tak bablasno kowe nyanyi ping 4 kowe engko sakake lho nek klenger engko. Lurusek ya Nduk ya, lurusek ya Nduk. Tak mayono sing rong payu-payu iki lho. Ya. Iku selak melembung nek kono terus ya. Oke. Ayo monggo kamu dadi ilat tanpa balung. Mbak Susi, sayang, monggo pinara. Pak En. Wis tak kongkon linggih lho, Pak. Panas mongso ketika wawan sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal lunga tekan atimu ninggalake aku kepengetan awakmu. Tak rasake ngilang tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal. Ayo sing rumangsa request maju. Tekan ning awakmu ninggalake aku tulung anten ngono aku. Melisa Sayangku, cintaku, darlingku Melisa. Ada panggilan jiwa. Apa ora kelingan biyen kuwi sapa loro tak obati barang mari kowe lali. Mari paksan taksi maper dhuwur eleng bali aku mbok apusi sak tenane aku ngerti ilat tanpa balong wis ditulung malah mentok tulung tutut lakumu. Jokowi Jaya. Birawa audio Mira Birawa. Susi gak cinta. iya Cokro Leki atur suwun mong sagareko wawan sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal lunga tekan ning atimu ninggalake aku tulung Nono aku. sering sing tak rasake ngelah tanpa banyu janji aku mbok tinggal mlayu tekan ning atimu ninggalake aku tulung enten ngono aku. Matur suwun. Ayo Mas.
bobok. Tunjukkan pesonamu sayang. Oke, baiklah. Yo. Ya sayang. Let's ready to rumble. Kita goyang bareng lagi. Cokro Wijaya. Birawa Audio. Yo. Terima kasih bos. Ayo. Tiga, go. Maya dong, Maya dong. Hei, Terima kasih. Barisan sampasi berdua eleng aku mau apusi sanane aku ngerti ila tanpa balong wis ditulung mata sakarepmu tutup aku tutup nolakku. Terima kasih. Ditunggu ya. Oke, siapa mau sing ijo 100 neh sapa? 100 lagi. 100 lagi silakan. Potong 10% ya. Nyapa Jadi kok ini dipotong? nampani 90. Ora. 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 Guyon. Aku cah apian kok. Lah yo. Thank you, matur Iya. suwun. Terus. Terima kasih. Terima kasih. Los. Ayo, Garingan, Kak. Dok. Oh. Iya. Aduh iki kok ya kordene iki lho ngelingkap ae ngene cah. Dok, Heeh. ana sing gawa dombola ta ora lho, Dok? Heh, rasane semriwing. Matur suwun. Thank you. Iya. Oke, lanjut. Lanjut. Los. Heeh. Lagu Dia. selanjutnya apa ini? Ayo lagu Bengkirutnya masih bersama Cokro Wijoyo. Vokal yang terpilih adalah Mbak Susi Malaka. Oh, pertemuan dua. Pertemuan dua. Yang penting pokoknya suaramu ngono ya, Dok. Heeh. Eh, Tak delosor ning kene. wes kowe ning kono ya nak ya dadi celengan ya nak ya. Iya. Diatok tenan nak. Kayak bakul kacang ngene. Ngerti ya ngono kowe ndek mau tak sabdakno dadi celengan macan, Dok. Lah kok ngono? Lah tengok-tengok ning kono. Lah wong pendok iki pintere ra karo ana celengane milih sing ayu kok, Dok.
Celeng wedok Lah umpamane aku iki dadi celengan dak celengan Semar ya, Dok. Ora ono ngeboni. Pertemuan dua. Yo, ayo sing ora kebagian nyanyi ayo goyang. spesial buat Pak Darmani. Pertemuan. Susi, Salah kamu sehat? ngobleng aku. Yo. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama Wis doprok ning kono ya, Dok ya. Iko channel. Birawa Audio Nih ora birawa, orang setia ora cinta. Amanah. Jarene Mbak Susila. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Oh enak emang. Iya sayang. Ayo Susi. Moga selamanya tiap ada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi sampai akhir nanti
telah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Duwe entekno wae. Iya. Duwe entekno wae. Tajamnya karang langsung neng kene wae mae, neng kene wae. Aku kok Sampai saake engko esuk. Susi. Dalam Piye, Nduk? kuat bara iki. Hah? Kuat Masih aku kuat ya semari sayang. Matur Nggih. suwun. Alah. Yang ngene iki lho. Nek duwe anak wedok ayu-ayu tur perawan ya. Wah, Reok Ponorogo. Heeh. Habis ini ya Mas ya. Iya ya kok diamuk iki apa to? Kok mau sing njaluk Reok Ponorogo mau Pak Gendut apa sapa ngono. Lah ya wis kuru jadi diamuki terus. Turu kan daging. Mimi cucu. Jedor bersama Ucok Wijaya Indonesia bareng Susi Malaka. Biro Profesional Audi ada Eko Channel Production. Wes gua mulai. Ya ampun mulai ora apa-apa. Berapa kali ku katakan, berapa kali ku maafkan, pandangnya dirimu berdusta, pandangnya dirimu bicara seakan dirimu paling benar. Matur suwun. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku maafkan, dirimu berdusta, pandainya dirimu bicara, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Sokro Wijaya Indonesia logo. Mana? Oh, apa? Mana mungkin kapal sampai di tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Tajam tak mungkin akan mempersatukan cinta. Aku pun tahu ku takkan bisa mencintaimu seutuhnya. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku maafkan, pandainya dirimu berdusta, pandainya dirimu bicara, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Soy. Kuasai lo mas. Asik logo.
bareng Cokro Wijaya Indonesia. Birawa Audio. Matur suwun. Ada itu channel profesional Aldi. Mana mungkin dapat sampai ke tujuan untuk menabung kepentingan bahagia. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku maaf. Andainya dirimu andainya dirimu bicara melempar batu sembunyi jika jangan kau Iki ora tak paksakan iki umpamane ana jana sing meksa ki mesake sesuk nek gorokane terus di toko ning bengkel ngono terus piye Matur suwun. ra umum tenan wis sing penting pokoke iki nyuwun sehat ya Ndek ya iso nyenengne wong pirang-pirang saya maneh nyenengne warga masyarakat pendok suke ya Iki kene ya iki Mas nek ya pedhot Pak sesuk dilasno ya. Nek pedhot makane dilasno. kuwi aku wedi ngono lho Nduk dalam aja muni entek. Menggesek meneh ya, Mbah. Iya, aku tak mayana sing urung-urung payu iki lho, sing urung payu mas apa ae ya? Meko. Sik Terus iki Mbak Lia. Lia sapa Nduk jenengmu, Nduk? Lia Temonika. Itu Nduk apa? Oh Lia Monika. Lia Monika iki nek iki Lia blesek lha apa kowe kok ndelik iki ya rong payu mengko wis payu ping pira nduk kowe nduk 4 ping 4 pi rasane sak dilo sore iki ditama ya rong payu lho iki sapa iki Alia tapi ora roh halus ya nduk ya nek mau lho penontone mau ana Lia bedes mau ndine di Lia roh halus di iblis betina lho iblis betina kok juwono malah wis payu nang pinggir segara dhek Lia Mbak Angelika Mbak YTH ya durung payu Mbak Aning ya rong payu aku tak mayokno sing saka tlatah Jawa Timur Tuban ta lah Bancar yuk Li nyanyi Li ayo Li sake adu-adu ora mok kongkon nyanyi. Nduk miki Mas Teguh nduk lah iku. Ya iku nggone Mas Teguh nduk. Apik ya nduk. Iya iku. Sing duwe bira wae Mas Teguh ya. Ayo nduk saisamu. Umpamane iso iki mau ana Gubuk Asmara terus ana Reok Ponorogo kok Pak Gendut terus apa mau nduk? Terus apa neh mau sing urung? Sing urung apa neh? Mas Iyung bar iki ya Mas Iyung. Apa mau tiara? Wis jaran Mas aja ngono Mas utangku ki lho cuma kliwat tembok gegeti terus awakku wis adem panas apa nduk iya aku lek ngomong karo mik bocah kok iso ngene oh disewakno mik larang-larang kebisi-bisi kandungan Mbak apa kandungan siapa yang berbuat orangnya ada di sini atau menonton live streaming. Siapa jenenge? Kandakno aku, tak pecicilane bocahe. Kok iso kandungan barang sing ngetengi sapa? Sapa?
Sopo sing ngetengi ketoke karo? Heh? Sopo? Dalam. Jangan tunggu lama-lama piye, Nduk? Piye? Piro? Wis samene kok 20.000, 12.000 tak kampani kowe. Jangan tunggu lama-lama, heeh. Piye koleksi sido kandungan, Nduk? Sik yo, Mas. Iku lagune jangan tunggu lama-lama ya. Kowe pokoke iki engko ana rega ya ana rupa ya, Mas ya. Engko tak pilihno penyanyine, Mas. Kandungan, Nduk iki kandungan iki duet apa ngono, Nduk? Diganti bukit berbunga ya, Mbak. Lah kaya kok pelin-pelan to, Nduk. Malah ngejak penek-penekane ning bukit berbunga. Tiwas sing ape ngetengi kowe ape tak becicili lho, Nduk. Malah ya ora sida mataku ngene iki, bukit berbunga. Nggih, Mbak. Oke. Siapa takut? Siapa? Cokro Wijaya. Iya, Mas. Ayo dari tengah, Nduk. Iya, bocah ayu kok ya. Aduh. Kayak cilik aku. Asik. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Matahari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Lia Monika. Rajaja. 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 Seko. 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 Rajaja. Oh, oh. Rajaja. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Di sana bukit berbunga. Bukit berbunga bersama Lia Monika. Cokro Wijaya. Eka Tena. Semangat bertugas buat rekan kerja dan juga ada Birama Audio Nira Birama aku gak cinta, Mas. Kita pun
iya. Iya, mayono sing urung payu meneh ah. Kok sapodo-podo entuk bayaran kok malah kredo lumayan ngas to. Endi sing blelek meneh ndi? YTH ndi? Hei. Ye. YTH. Nih, Duk. Kowe bayar rame iki kacek 30 dhewe karo kancamu kok malah ora nyanyi rina wengi. Nah ya iki mau ketok iki mangkat ning pendhok iki awakmu kuru kok dadi mbedhek. Keterakane. Piye, Mak? Rene lho, Nduk. Dadi iki ben ngerti nek anu cewek-ceweke Cakrawidaya iki suarane iki yo apik-apik kabeh pinter-pinter nyanyi kabeh. Heeh. Iya, aku mesake karo anu gendok Susi karo Melisa mau nyanyi wis ping 16 lho, Nduk. Iya. Ayo. Anu lho, Nduk Reok Ponorogo ya, Nak ya. Iki cekelakmu, Nduk, perkara ngene-ngene iki biasaan ya, Nduk ya. Iya. Yati dengan sebuah lagu Reok Ponorogo. Yuk, tarik. Ya teman bersama Cakrawidaya Indonesia. Mana lo boy? Ayo sayang, kok boleh bareng-bareng lo ya? Oke. Kowe numpak apa? Numpak motor. Aku numpak truk. Waduh. Aku numpak truk ison aku. Ngedono truk. Alia halus.
iki mau lho. Tempone iki lho, Jan. Iki mau nyanyi apa digeruduk gendruwo? Kok iso kaya balapan truk kae. Ora apa-apa masih kuat. Hei, ladiesku masih kuat. Ya. Oke, kalau masih kuat dilanjut, masih ada 2 lagu 2 tembang ya sayang. Mau wis entek, jalukane wis entek, Dok. Wong wedok-wedok sing jendelok iki Dek, orang jaluk lagu iki piye le? Ayo lah padha kadem-kademen ngene kok. Mau ya. Apa jenenge? Iki melo. Yung sido nyanyi dong. Ayo nyanyi ya. Judulnya mau apa? Mutiara. Mas Mutiara. Mutiara hitam. Mutiara tok Mas. Gak ono hitame kok. Yo. Gak ono ya. Kok nek bar mutiara sing gak ono hitame mutiara tok. Kok lagune terakhir apa Susi nyanyine ndok ndi bocah. Mau isi ana wekasan kowe ndok. Lambu. Jangan tuh. Ngalah iya. Iya. Wes mae wis dikai 20.000 mau. Ayo Mas Mutiara hitam. Dede Iyu. Salam mae. Ku tunggu suara merdumu sayang. Mas, iya, boleh dirarak sek leher. Lali ra ngomong aku mau. Anu sing nyanyi iki cowok ya. Nek iki mau nadane banci mau. Ya, enggak boleh. Dikarenakan anu bancinya mutung ora gelem nyanyi. Mak Dida pengurusnya Cokrowijaya belias ora nyanyi mutung wonge. Iki merak nadane Dida. Nah, ngasih yung ini. Iki bener ya. Iya, dari anggotane yo ana wedok ana lanang ana banci. Wong jebule ning kono. Sorry Mak Dida. Tingkahmu bagai purnama, panas bertaburkan cahaya. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui selalu terbayang di setiap mimpi malam selalu terbayang menjadi kawan. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meskipun tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Ayo dong. Kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku. Adakah serat rasa cinta fata morgana seperti ketukan jiwa.
Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Hanya dunia mimpi menghibur diri. Cokrowijoyo Tetap jaya. Kakak Ayu dalam-dalam asik-asik. Birawa Audio Era Birama. Ora Setia. Asik. Ini kontainer. Ayo Dio. Apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui, selalu terbayang anak di setiap mimpi malam, selalu terbayang anak menjadi idaman. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Jika adakah kenyaman di hatimu, bisakah kau melirik dan memandangku? Adakah serat rasa cinta fata morgana seperti ketukan jiwa? Isi apapun yang aku raih, senyuman khayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Terima kasih Dede Iyung sudah bergabung bersama Cokrowijoyo ya. Nilai matur sembah suwun katur dumateng warga masyarakat Pendok Sluki Rembang lan katur dumateng Bapak Panitia. Matur sembah suwun telah mempercayakan paguyuban Ketoprak Cokrowijoyo tiniwil ngersa dalem nggih menika Kang Supados ngisi acara agenda nggih menika sedekah laut. Heeh. Muga-muga wae acara iki muga-muga ya dadi acara sing berkahi ya nak ya. Dadi acara yang membahagiakan bagi warga masyarakat Pendok. Spesialnya buat para nelayan. Muga-muga ya sawise ditanggapno Ketoprak Cokrowijoyo anggone miyang muga-muga diparingi keselamatan. Diparingi rezeki lancar, diparingi panjang yuswa kabeh wae warga masyarakat desa Pendok Sluke ya nak ya. Heeh, muga-muga wae ya ora ngomongake sing ana ing lautan, sing ning pedaratan muga-muga ya olah tetanene subur makmur. Warga masyarakate pinaringan rezeki kang kathah, pinaringan
keselamatan, pinaringan bebrayane langgeng sampai kakek nenek, ngono ya nak ya. Lan katur dumateng Bapak Lurah lan perangkatipun, muga-muga wae ya selalu dipercaya oleh warga masyarakate, selalu dicintai oleh warga masyarakate. Lan katur dumateng Bapak panitia sapa mau jenenge kok lali. Muga-muga anggone dadi panitia sedekah laut ing besok tahun ngarep jadi percaya marang Kang Mas nelayan bagian sing golek ketoprak. Muga-muga ya tiba Cakrawijaya meneh ya nak ya. Wis samaene kene ora apa-apa ora usah nganggo apa jenenge iki lho. Doklet. Apa deklet? Nggih. Heeh. Kenteng. Ya wis kaya ngene ora apa-apa ora ketang ora iso nutup geber ya ora apa-apa ya nak ya. Heeh. Matur sembah suwun katur dumateng sedaya sampun mirsani sing saka Sluke, sing saka Lasem, saka Pancur, Pamotan, meneh mau Pak Sugeng mau saka ndi ya nok omahe? Kita Lasem ya. Lasem. Matur sembah suwun rawuhipun. Heeh, mirsani lan perkenalan karo Cakrawijaya ana ing Desa Pendhok. Iki kan nggih terakhir no pamundhutane Mas mau ya nak ya karo Ratu Bendara Putri. Diaturke iya jangan tunggu lama-lama tetep tak kei kan nggih terakhir ya Mas ya. Tapi lebih duane ya Mas. Iya kan dhuwitmu 20.000. Ya ana rega ana rupa. Anu sampe Lisa nggo nutup nduk endi sa? Nggih nutup nduk 10.000-an kok ya nduk ya karo Susi ya nduk ya. Nggih. Kok didum rata 20.000. Nggo bayar parkir. Mas Ambil tuku pentol. Imboi sakake nggih tuku bensin. Bensin niku pertama mundak 10.000-an iki lho. Pira nduk? 12.000 Bapak 12.000 Mas. Kayak kira tau tuku bensin mau. Tau tuku bensin kowe. Pertama iku 16.500 ya, Nduk. 16.000. Nek eceran 18 to. Tukuku solar kok, Pak. Iya motormu motor runtun ya. Kayak men dek apa lane 12.000 dolar. Kok kaya diesel ya, Dek. Ayo, Dek. Genset ae nganggo bensin kok sama mobilmu nganggo solar. Motornya Kubota kok. Mereknya apa mobilmu? Kubota. Mobil iku ya mereknya sing apik ngono lho, Nduk, kaya wong sugih-sugih. Mobil kok Kubota. Ngirit, Pak. Kubota iku mereknya diesel. Iya, satu kono Pajero ya. Ayo Sus. Cakrawijaya. Irawa Audio. Ini bersama Isi Putri. Untuk Cakrawijaya Indonesia. Sukses ya Mas. Bila engkau berjumpa dengan seorang banyak memberi harapan dengan segala jiwa. Jangan matur suwun. Nek mulai aja mbok cegah ya. Kok ora mbok kabenan ya apa? Susah dan kisah jadilah diriku dirayu orang. Kemana ada aku mencari bila dirimu berada.
tuku solar suwun. ya. Iya, Matur lomo nih suwun. dah. Terima kasih. Wes. Dah. Iku monggo apa iku? Tuku solar. Oh iya, nggo ngopi tak kira tuku solar. Ngopi. Ki Dara Putri wis rawuh ya nak ya. Es.